Nek aku ora nusul bapak ning Pategalan, aku kuwatir lingko bapak ki ora mulih-mulih. Monggo wis wanci wengi kaya ngene. Wow. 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 Sampeyan Pak Lek, Iya. Hal perkara digudak karo macan cilik sajak kowe bengok-bengok. lho kok ora bengok-bengok iki piye to Lek? Ning nganti aku dipangan macan ngono terus piye? Nek kowe dipangan macan sing aku iki enes disehno. Disehna apane? Heh? Disehna apane? Pak Lek lho aku matur nuwun karo sampeyan ya Pak Lek ya. Saupama ora ana sampeyan, mesti wae aku wis dimongso karo macan ki mau. Kowe matur nuwun. Lah iso to Pak Lek? Wis lumrah. Saben menungso ditulungi mesti wae kandha matur nuwun. Ya mesti wae kaya ngono to. Lah iya aku rak kandha bener to. Wis lumrah. Lah nek sing ora lumrah. Sing ora lumrah iki mesti ana. Apa kowe Pak Lek? Kudune menehi. Menehi. Iya. Kira-kira ora nggowo apa-apa. Lah kang karepku iki mau aku arep nyusul karo bapak Lek Pak Lek. Kowe iki mau kepengin nusul karo bapakmu. Kan to bapak iki mau ora kebal dereng ana mantu. Iya, nek perkara nusul iki gampang. Mengko tak terno supaya ora ana kewan sing galak bakal mlongso karo kowe. Jane aku dhewe wani kok Pak Lek. Aku dhewe wani. Ora sah kaya ngono, nyatane mau. Nek ora ana aku mesti kowe bal mati kok. Iki ngene. Cetane iki mau go aku goleki kowe. Sampeyan ki goleki aku. Lah kok sampeyan ki goleki aku ki jero napa? Ayo saben dina biasane iki unggah-unggah nyang sendang, ya. Iki mah tak goleki nyang sendang ora ana malah nang alas kaya ngene. Kami tekno jane mau kula nggih arep umbah-umbah Pak Lek. Ning hawane iki mendung, aku kuwatir ora garing jur aku ora ngumbah. Layak aku kecelek. Ana perkara. Perkara apa? Perkara sing sumimpen menyang atiku. Perkara sing semepen ning Iya. atine sampeyan. Iya. Perkara apa Pak Lek? Wah, rasane iki becicik atiku. Ati bedhet. Apa? Nek ati bedhet ku biasane kok sampeyan kena jantung. Aku kena jantung. Waton karepku kaleksanan. Sing dadi karepe sampeyan ki apa? Nek perkara iki mengko ora tak kandhakno, mesti balambrol jantung. Lah mula saka milih ambrol apa milih dikandhake ngono. Mulane aku arep kandha bab menur Heh. cedhane anggonku goleki karo kowe. Kepengin ketemu sarene saiki wis ketemu. Perkara iki suwe banget tak simpen. Bareng aku ngerti saiki kowe wis gedhe. Kapara wis ayu rupane. Aku kok duwe rasa eman. Rasa mane-mane piye to Pak Lek? Emane nek kowe dipek wong.
Iya. Lho. Kok eman iki piye? Mergo aku mau pamrih. Pamrihku kepengin kowe tak pek dhewe. Kula sampeyan piye? Kale lojo yo. Apa? Sampeyan iki ra ora ngimpi to? Ora. Sampeyan ra ora ngelu to? Ora. Ya wong kula niku ponakane sampeyan lho, Pale. Oh perkara iki ora ana ponakan. Ora ana piye to? Ya sarung dulurku kok nek ana tangga sing ngerti. Kae lho duwe ora payu rapi nek ora ponakane. Mulane aku ora payu rabi mergo ana sing tak pikirno. Aku mau rabi wong wedok liya. Sing menyang pikiranku wong kowe. Pale lho doyo. Ya sarunge sampeyan ki seneng karo aku. Ora usah ana saru-sarunan. Ibarat omonge wong tuwa. Dulur jo dulur padha kathok ora ana builan. Sing kandhane sapa? Ana kandhane ya ngono. Pale sampeyan kula goleki tiyang mriki ra saged. Mergo aku nyawang karo kowe saiki benuluk kaya ngono aku wis kangen. Biyen krepes saiki wis mendhet. Iki lho. Wong aku iki gemati karo kowe kok. Gemati apa gemati kok karo ponakane dhewe? Lah karo sapa? Wah, karo liyane aku. Sapa manis kaya
wis donor kidul. Awit nalika alam semula iki aku golek ki anak wedok menur. Wis sawetara swinggo ninggake saka desa Pembayun. Enduk, kowe nang endi, Nduk? Sopo? Ora padhe bocah wae. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sampean lho, Pak. Kowe kok jubulke karo wong tuwa. Sing jubul iku mboten Sebab sampean. ora kowe dhewe sing jubul. Uga bapak iki uga jubul. Tengah ngalas kaya ngene. Kegiatan wit-witan sing penting dedet oleh mangan biasa. Kowe kok dadak keplayu. Tumono bapane ngalas kaya ngene. Kowe mentas lagi menyang endi wae, Nduk? Pak, jane niki wau kula ajeng nyusul sampean teng Tegal. Karepmu. Gitu ora, nek karo sampean iki nek Tegal iki mendunge peteng sampean iku mboten mantul lho, Pak. Hadat saben iki ento aku wis tegal sakwentara suwe. Kowe iki duweni rasa nguwatirake karo wong tuwa. Daran apa? Apa kowe lali? Hadat saben kuwi ngirim karo bapak. Lah iki jane kula niku ajeng ngirim Ning sampean. iki mau aku bapak iki ubar-bar tekamu. Ning jebul, ndak tunggu ora ana bali. Ning tekan, bapak golek karo kowe. Pak, kula niku ajeng nyusul sampean. Teng tengah dalan niku wau lho, Pak. Wonten macan. Kowe arep nyusul karo bapak, ana ing tengahing dalan ana macan. Nggih. Lah macan kala wau ajeng mangsa kula lho, Pak. Macan kuwi mawar mangsa karo kowe. Nggih. Setujune niku wonten Pak Lek Lodaya. Ana Ajeng Pak sampean. Lodaya. Nggih. Yur, Pak Lek Lodaya niku ngantem macan. Terus macane iki mlayu, Pak. tegese mono Lek Lodaya tulung karo kowe. Nggih, sing turu niku Pak Lek Lodaya. Nanging nganu, Pak. Pak Lek Lodaya niku Piye? niku enten pamriye, Pak. Kowe ngandhake ento Lek Lodaya tulung karo kowe, duweni pamrih. Nggih, Pak. Sing tegese piye? Nduk? Pak Lek Lodaya niku seneng kalih kula, Pak. Seneng karo kowe dhewe. Lur, Kula, Pak. kok kaya ngono? Watane Lodaya duweni rasa. Lan uga duweni pamrih kowe tulung karo kowe. Bapak ora ngira. Iki mau kowe kok dadak keplayu. Lah kula niku Sangka rumangsane bapak iki kamong sedih saiki. mboten. Ning Nek kula sangka mboten. tuminggale Lodaya. Nggih, kula niku dibudhake Lek Lodaya lho, Pak. Ning kira-kira Lek Lodaya iki bacot ki ora? Ya tesih mestine ta, Pak. Oh, bener. Ning hatinya Rek! Niku lho, sing mari gregetno ya iku. Aku kok piye, piye? Malah mentolo ae aku. Pak niku lho, Pak, wonge, Pak. Wis mripate picak, Dok. Ora ngerti. Senadyan mripate basani kemerem, ning kudune kuping ngrungokno ora lupa pikiran. Tegese nalar. Ora maido nek pancen dirasan kaya ngono. Mergo ora ngrasakno. Wedok sing karo
Kakang, kowe ditinggal bapak lan simbok ning desa pembayamane durmu sapa? Kowe, Kang. Ento sawise bapak iki kabur pangwasane Gusti. Lan uga simbok. Aku minangka sule wong tua. Ento nganggep. Ning yo kene kabeh mau kowe duwe lakon uga duweni karep. Umpama to aku temekane pati. Yen toh ponamu menur umpama ana wong gawe kakum sing pengen sakit, kowe wajib mati. Ya. Perkara iki aku ngerti. Nek pancen ilange wong tuwa, kowe dadi wong tuwa pas. Iki tak karepno. Nek pancen saka senengku karo menur, dadi kowe iki wong tuwa. Wong tuaku yo mara tuwa. Menur sapa? Menur ponaan. Apa tumon saumpama kowe nglakon sing kaya ngono? Apa to jenenge ora ana wanita liyane menur? Sing ayu endah sustane warem basah. Pancen wong wadon iki akeh kan sing ayu. Ning sing nyocoki batinku mung siji menur. Aku jaluk legane ngatimu, Kang. Menur aja nganti ana wong liya. Menur tak pek bojo dhewe. Adil daya. Apa ora kurang-kurang ngeling. Mumpung urung kedadean, kowe dadi bojone menur. Mbok yo eling. Lalu go nyebut marang panguasane Gusti. Menur iki sapa? Kejaba sapa? Oleh yen toh kowe nganggep menur iki kalbu anakmu dhewe. Kudune ae lakon kowe duwe karep sing kaya ngono. Nek kaya ngono kowe mbelani. Kowe ora ngrestoni anggonku bakal urip omah-omah karo menur. Aku ora lilo. Arep sing piwae dadekane yen toh menur ora bakal tak tulungke marangku. Ya. Ya, perkara iki ora apa-apa. Nanging Kang, eling den eling-eling. Ibarat menur iki klopo. Aku ora bisa mangan tegal. Ning aku bisa mangan klopone. Ora prawan rondone kudu kelakon. Sekabeh lakon lan uga tuwindak lek muludaya sing iki mongso satan to iki kena dipati aja direwes ayo sampara Thank you.